Kartu keluarga wis, kartu perdana wis, apa sing urung ki mang berwirawiri blenger, KTP ya wis. Ini ki nek ndek motor ya penak, rono rene ora teklok dengkule. Waduh, kejuk kabeh awakku. Alah Yung, kula nuwun Pak De. Monggo. Ngenteni aku Pak. Lerong dino ndek ingi tak bal-bal ora mau angkat nyandi. Nunggu dhisik kono lho. Pulsane kadaluwarsa ngangkat telepon bendal Pak. Alah. Jane ndek ingi iki jadwalmu ki wis arep diberne rono lho. Berhubung wangel di bel. Ya iki proses meneh kowe belajar bahasa karo nomor kakakmu iki setorno rene neh. Lah job ndek ingi piye Pak? Wis langsung tak oper nih karo bocah liyane. Lah iki engko kowe proses neh ae. Lah kowe belajar bahasa wis iso purung? Nek gur bahasa ya aku wis iso Pak. Oh. Ya sekono kayak training awar cah-cah neh. Heeh Pak. Tak kenalan karo wong-wong dan ning kene ya penak malahan nggak usah terbang. Turu ning penampungan diluk ya cerdas ki wong-wong. Ngecas HP ngono kuwi ndang kebek kuwi. Lot. Nah iki engko trainingmu ngene. Kowe belajar nggodhog wedang. Karena iki engko ning kono kan kowe dikirim rono kan kon ning bagian perairan to. Apa iso Pak? Ya belajar kok ben diwarai bocah-bocah kuwi, senior rombongane Deska, rombongane liyane kuwi ya. Nggih. Gur ngene iki ya kecil. Ketarane dulu ngono gak nah ya iso iki. Kayane ya rajin bocah iki, arep klemak kaya tumo kathok. Lot. Nah iki ngene, mau kan aku wis tak sawang-sawang kan awakmu wis luwes to. Nah neng kono kuwi mau sing digoleki ya ngono kuwi. Dadi kejujuran terus pokoke nek kerja melok wong kuwi ya kudu sing jujur, adil ngono ya. Terus yang penting amanah. Nek cara kerja kuwi mau ya sing temen ngono ya. Iya. Nah iki kurang dino neh kowe tak terbangne. Nah saya tak pesen ke tiket ngono. Alhamdulillah. Alah. Kebakno kentir tenan to bocah kae iki.